apa? Malah tiga anci anci aneh gitu. Golekke kanca. Iya iki. Mbak Niken Salitri gen ngarak ana kene kok tak kene. Monggo. Mbak ya mesem rengut betae opo. Mbak ya guyu tetep betae opo. Pancenku tetep poe janji. Aja emo, aja nang satuo. Aku pancen minggir. Rono. Terus dikancani. Ora kono sik kono. Enten apa to? Nah wis sing ngono stop ora usah ngalih-alih. Wilujeng dalu Mbak Niken. Wilujeng dalu Mas Bayu. Alhamdulillah. Alhamdulillah pangestune panjenengan kula sehat. Wis wonten daleme Pak Tris kali Bu Nur. Nggih, nggih mugi-mugi sehat selamat wilujeng. Panjang yuswanipun. Diberi rezeki yang banyak. Amin. Ben saged nanggap panjenengan malih kalian kula. Alhamdulillah. Pamriksa kajeng disapa dulu Mbak Niken. Teng pundi niki? Lah niku anu para pamriksa disapa dulu niku. Oh nggih. Wilujeng dalu selamat malam sedayane kemawon. Warga Magetan dan sekitarnya, khususnya warga Madiun. Mana? Madiun. Iya deng Madiun. Magetan ki sesok ya lali aku ki jan. Ya Allah, tayo ayu tenan. Baik gendeng ya nak. Gendeng ki lho. Kowe menang sik ning ngono, menang kok diem. Wong jenenge luput ki ora terus gendeng kok iso. Kak, diem. Ayo tangan di bawah. Ayo anak kecil diam. Aku tak mau makan bakul syuting ya. Masak aku pun kene ora ngomong. Nggih. Warga Pundi niki, Mas? Kajang. Kajang. Nggih, Kecamatan Sawahan, Kabupaten Madiun. Madiun sekitarnya. Ning niki piyai saka Magetan ya mirsani rene. Anjir, wonten lewat streaming bareng. Nggih, mergo niki ngeten Mbak Niken. Iki yo barengi hari jadi TNI. Nggih. Yang ke-78 mergo Madiun saiki bengi iki akeh banget wayangan. Alhamdulillah. Teng Lanut Kiswahyudi enak gitu. Neng Kurem yono. Nggih, nganu Mas Bayu ngapunten. Nggih. Niki mending napa wiyagane ra dikurangi mawon. Lah piye tene mawon? Jeplok. Ora. Mboten nggih. Sik. Akeh banget wayangan. Oh, ambles. Alah mboten napa-napa lek ceplok nggih ceplok bareng. Alah kan kanca jenenge kanca. Mbak Niken. Injih. Aku tak tekon karo panjenengan. Panjenengan iki asli pidalem saka ngendi? Kota Kediri. Kota Kediri. Nggih. Pendidikan saiki kelas pira? Kelas 3 SMP. Loh. Kelas 3 SMP? Kelas 3 SMP. Kelas 3 SMP wae dure semono kuwi. Nggih. Andene tanggaku kaya enek. Kenapa? Kasa tanggane aku yoyo kok. Aku sing sarjana kalah karo bocah iki. Alammu kelas pira? Kelas 3 SMP. Berarti walah kowe iki kelancangan. Kelancangan piye? Lah kok iso dhuwur kowe karo aku? Mbokmu nyidam apa mbien jam tinggi, Bob? Iya. Eh, jam tinggi. Nek kowe kepengin dhuwur, kowe ngombe obat tinggi. Loh, Wilo. Wis, kok bakale. Alah gak usah sak sendok, sak pucuke modar. Pak Isa, jan kok kon ngombe obat tinggi? Lah obat tinggi iki apa? Obat penumbuh badan. Oh, nah, kuwi lho. Beda sing dikarepke Endrem kuwi. Enak tau sih dan mau diendrem. Ora. Mbak Niken, ayo. Ini wis diantu-antu piyai mriki. Panjenengan mau ngarep kepengin di napa niku mirengke suwantene ning sadurunge napa lelagon sing seger sing langgam rumiyin ya, Mbak. Ora ketanggung sepisan. Panjenengan ngaturke langgam apa? Antarane ngidam sari setya tuhu yen ing tawang pun mangpilih. Ayo. Nek liyane kuwi mangsa borong nderek. Napa nggih? Setia tuhu mawon. Setia tuhu nggih. Nggih. Setia tuhu sing langgam Mbak Niken Salindri sing bawa walang saet. Tenang aku kon bawa. Iya tenang. Nang kena unggur diliwati. Ora. Niken teko aku kon ngalih. Ora. Aku tuwas ngapalke
cikini ke gondang ria loh. Cikini ke gondang ria. Kujadi begini-gini karena gila. Eh, apa? Karena dia. Kujadi begini gara-gara dia. Nek gak gila gak iso. Ya, saiki kaya apa? Suarane Mbak Eka Priyantiningsih. Ayo kaya apa ta suaramu? Kamer iki. Pamintaku. Nah, aku nek nyantek kowe ngisin-isinnya ditenono. Wah, apik banget ya suarane iki, Jan. Wah, apik banget lah sampean iki. Meskipun dia pendek tetapi suaranya ini landung suara. Landung ya sama Mas? Nggih, heeh. Nah, kok sing lancange ya dhuwurmu tok bae kupingmu barang ya kemajon. Wong aku lagi mangap e urung lho. Urung mangap lho. Mau krungu swara kowe? Eh, mak tut ngono. Aku. Kadi aku manggon ana kene seneng ambune iki lho. Alah wis to. Ya kaya apa suarane? Iya. Iki ngisore kali lho iki. Iya ta. Beneran aku. Sesuk-sesuk nek pemane kari buka teratak. Ya kaya Kak. Yo. Pamin aku. Pila. Tak dilat kok. Neno. Ya. Pamintaku. Wah, jane bak tenan. Jos suaramu, Kak. Nggih. Ampun banter-banter. Lha ngopo? Lha cedak monitor kuping ku mbledhos perang iku. Kebanteran. Oh ya wis. Wah. Neno. Nggih. Nimas. Alah iso ya. Ngenteni suaraku. Alah, alah, alah. Neno. Ya. Nimas. Sito nase sing piyai kono ben pirsa ka kowe karo mlaku rono sing kono ben pirsa nah nyedaki kamerane kuwi lah bagaimana sih kecantikan asli ha oh iya waduh aku malah ngene iki enek kancane lha piye padha syuting diteku menungso karo kamera kok padha ayo atut kok di close up ya Mas tak geget lati. Iya kak? Atut beruntut tansa raruntungan. Hup! Kono wis pirsa tak? Nge melaku rono, gen kono pirsa kayak do lenggah kabeh. Ayo kono melaku rono. Masa aku lo melaku mriko? Oh, orang ini rono ngarep ibu-ibu ini dewe? Iya dewe rono. Ngomong masa nih. Masa aku sindan apa kontraktor aku? Rono rene ngangklang dalan. Ayo lah Rono. Kembaranku nih kono sik ya. Alah alah alah. Iki niken malam ini aku duel duo anu lho. Iki niken Salindri. Terus. Iki Kak Salehu. Iya. Ayo kono Salehu. Ayo. Amat ya Mas. Nggih. Nah, ayo. Nanep. Nggih. Wes kono bae. Gengge, masane gak roh ae iki ya roh nek iki remak kae. Ora ibu-ibu iki mung namatke kowe iki jane sinden apa percil. Wah ya. Ya Kak. Omong ngono nek entung jati lho. Piye cak panjenengan? Teng sarino lan ngine. Hop. Wis, bali rene nek. Ya. Bali rene nek. Mbok dicucukne kaleleh mlaku lho adoh 5 kilo kok mung kene ayo. Larik tok. Ayo. Nano nano. Ayo. Lah sinden kok tukang karcis pasar. Wah sinden kok ngresula wae. Sapa sing gak ngresula ibu ini kene iki lagi repot kok kon rono rene. Nggih ibu, ayo. Ayo kok. Ngene iki yo karo ngemat kesek ngemati mau lali lali iya datang kinggang serambut lamun hatuh caket mering yen cedhak tansah mulat ya yen cedhak tansah mulat nenoe sido ase tu terus kula pindo
Mimi. Iki mboten oper. Ora, sing akon iso apa kok lancang. Aku ora akon kok. Aku iki gak lancang gur tekok. Iya. Kolek ndelok terus kemajon. Ora. Ayo omong terus ayo. Mboten. Pindo Mimi. Lah nggih. Iya. Pindo Mimi lan mintuno. Iya. Ayo bareng nimas ana topi wajib sido asepa Alhamdulillah lho Mbak Niken. Nggih. Niku arep kaya dangkel jati ini suarane ya hebat. Alhamdulillah. Tekan gen. Rungokno Mbak dangkel jati ya ta. Mbak Yu. Kok rungokno Pak Bayu juragan mebel lho. Sinden kok dangkel jati. Yo setia tuh. Monggo, Mbak. Aku kang setia dadi pemanik garap irama jaranan gen tembange Mbak Niken. Ya, ayo. Mangga, yuk kantekno. Mugian tok berenyangi nyuwiti.
ngomongane mbokmu ya ngono kuwi kene. Lah iya. Wong wis gedhe iki tapi ning kaya cah cilik sih. Jaluk iki ngerti apa ora? Apa? Tumbuhan ya ta. Iya. Nek cilik tapi umure akeh kan anu jenenge apa? Bonsai. Heeh. Kalau didol larang. Tapi dadi kowe kowe iki barat ki awakmu ki bonsai. Jendek cilik ning larang. Lho cilik ke larang.
Nek jane lho bonsai sira tok digedhek kene ya enak. Kae jenenge bonsor. Panggah ngecel terus. Matur nuwun, makasih sik Mbak Niken gawe kulo sik. Mbak Dita iki nawati rene ayo rene. Ngancani Mbak Niken. Ana sing ngesake gerajakan Banyuwangi. Masuk. Ya. Pokoke kene mentaran terus. Yo. Bayu-bayuku ayu ngene iki. Iya. Anggrene wong ayu kon ngalih, aku gak ayu to Mas aku. Ayu, kowe ayu banget wis. Kok gak entuk tampil bareng Mas aku? Ya gen dhewe-dhewe nek gen pilah ngono lho. Di sing wong lumrah karo sing ra patek lumrah kuwi men pilah. Ya wis ra masalah wis. Sebenarnya di. Sebenarnya kan mriki. Kene lho rasa ado-ado. Lah kene kono padha wae. Nek kowe pengen kaya mbakyu-mbakyu ya kok kaya Mbak Ibu ki adimu sih ya. Ya. Ya piye carane yen dedeke padha karo kae? Nek dedekmu iso padha kae, jejer ra apa-apa. Nek selama sih kaya ngono ora usah jejer. Oh, iso. Iso, ayo. Dah nganu aku sungglinen ndak. Mbak Dita. Dalam Mbak Bayu. Ya karena sing ngersake gerajakan dibawani. Nggih. Ya. Maka mosok aku sesuk dedek gue grang. Sinden para lomba pitulasan duwe grang ini sejak kon ben iso padha kancane kon pilah kon ngalih ora padha kancane kon cocok cerewet ta iki apa tak kowe kok nyecret ta iki apa mas aku dibedak-bedakke ora kene kene nduk kene nduk kene ngadeg kene ora di kene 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 ngadeg nggih ati ngenten lho ben ketok tampil ngenten ngadeg kok lha nggih ngadeg kok lha niki pun wis to ya wis nek mau semono ya wis aku ora masalah. Aku lak melu Pak Demur Klaten. Lah ngapa? Dadi omahku mbiyen kono. Lah kok iso? Ceper. Ceper jadi desa ya. Tetapi... Yo, mambiat. Ya. Yeah. Mambiat mayone. Penak ta. Apa? Malah dikek anci-ancian iki penak. Malah njur gendong aku to, Ken. Heeh. Pokoke sing nyempluk gelunganku. Apane? Kowe iki anak kecil kok ya wis tumbuh. Kasepe lebih tumbuh ke atas daripada aku ngono. Masa ya Mbak Yune di lompati. Ayo menang. Ayo njajal sampean iki sarang luwi dhuwur. Ayo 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 ndak ayo. Ayo niki lho, coba-coba. Mambiat mayon coba-coba. Dicontoni niki kan sik. Suarane no Mas, suarane. Ayo. Contoh ini biar mayone. Ayo Mas Nanda. Ayo. Aku pola ini kan lo. Ngapa? Aku bertiba raih kuti nek keculuk mendapat dulu. Ayo coba, coba tak saiki. Ayo, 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 ayo. Ya. Suarane. Mumbulmu ora tegas kok. Ora mumbul lho wis mau jare. Ya Mbak, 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 Mbak Dita tutuke. Berarti aku mumbul terus tendang ngeten. Lho, ngene. Rasa mangan. Ngene iki lho, Da. Iya. Cepet yeah. Cek, luwe dhuwur timbangan aku, kowe ngono dah. Yeah. Iya. Yeah. Iya. Ngene iki ya, Da. Ngene iki lho, ya. Iya, iya, kok iso. Kenang wetan.
tikus ngobong. Aku gak kajen ngono kuwi. Sampai tukang son bareng ratu bro lho. Wah, aja banget banget. Wah, koyo niken iki lho. Lah kok le mumbule ra ketok kok. Masa gak ketok wis mumbul sampe cincing lho. Lah le mumbul ora kuwi. Ayo coba. Lar lan ketok. Iya to. Mumbul buri tok e. Timbang kowe kokean polah marah ramu ni. Ya to mumbul buri iku. Apa raiku ki? Enek loro kok mumbul buri. Ora, kowe mung mumbule tok wae, ya ta? Okay. Nah, aku ora pas jelek iki. Nggih, mumbul tok. Heeh. Terus lha kok lek gak dijelek ora ngawang-awang lho. Ora. Wis to, yo ora. Ya mari ta. Kalimya. Telimya. Kose. Are niki. Lagi yo nak, yo nak. Tangkel iki biat, yo Mbak, yo Mbak. Tangkel iki biat, limya. Yo. Eh, seneng ta? Iya. Eh, seneng ora? Belas. Lah kok mak plung. Eh, iki. Niken lemak des. Lah kuwi dedeke semono jelek yo, padahal kowe semono sak pete yo. Mune mak plung wis bejo. Yo. Terus ngono ya. Belas. Biangan sinden mau diesel belam biangan belam biangan mas yuk. Saiki tak tes siji-siji. Napa ne? Pitik-pitikan. Lah jingleng, jingleng niki. Wis entek kok. Belum entek ta, menan. Wis ngono. Mbak ditase, ayo kowe urut antri, cilik dhewe mburi dhewe. Mburi dhewe. Mas, kene lho, Kak. Ngayel. Eh, bantah, bantah. Ora, ora. Urute ning ndi urute? Urute. Urute. Dita, niken, terus kowe buntut iki mburi. Wis kok ning mburi dhewe. Yo, Mbak Dita, coba, coba. Siji sih, Mbak Dita, contoh ini, yo. Petetan, yo kembang petetan. Ini Mbak Niken, ayo, ayo. Wih, dudulah. Kosek, buri. Kok lajeng geser remuk, kupeng kuningan itu. Rotong sampai tadi, rotong sampai tadi. Wah, dulu meriku, teng meriku, kadoan, aku lo temen petetan. Mana nang buri tetan kembang tetan. Ya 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 ya. Cah semono lho. Kok wis iso coba bilang tak. Aku gumun sampean. Ayo dah mangkere. Tangan loro to, Nyuk. Tangan loro, siji ne iya no. Iya. Mik lupa. Titipno masmu lho, titipno masmu lho. Sinten? Ae lho. Iki. Heeh. Wis sak iki. Iya. Nah, ayo, nah, ayo, ayo, ayo coba. Nah. Mendek, mendek, mendek. Nah. Mendek nih, sik nih, mendek. Nah. Wis. Ngene lho, Dit. Karo Mbak Niken. Iki aku ora mung kepengin nyoba ngetes kaya ngapa joget TK. Ah, nggih. Iya. Ayo. Nggih, sakniki kita kira rekomongan. Ora. Ya coba kaya apa? Ya ya. Petetan. Kembang petetan. Aku jaluke piti-piti anak dikai garangan. Sarane ya kutuk apa kok garangan iku. Iya, ya kutuk ya ora apa-apa. Kena bodi kok semlohe. Alah alah alah. Kayak orang Semlo, gitar Spanyol. Spanyol atau Spanyol?
yo kerajaan Banyuwangi, yo Mbak Niken, Mbak Dita, karo Walang Sangit, ayo mulai, yo. Diaturke gerajakan Mbak Dita lenggah sik. Ayo saiki genti Mbak Rizki Ainanda Utami. Ayo mriki Mbak. Moga Sabang di barat, Merauke di timur, nago wilayah Indonesia. Amarga tentram, negara damai, indah nasu Indonesia. Tandalah
mawala Mbak Niken Nduk Ika. Nggih. Menika ngersakaken lagu gelo. Oh, gelo. Nggih. Gelo mungkin dinyanyikan Mbak Rizky Ainanda kembaranku. Ya, kabeh kok kembaramu. Ya padha wedoke. Oh iya. Kamu ikut nyanyi enggak? Apa? Kamu ikut nyanyi enggak? Aku nanti menyimakmu, ya toh. Nanti tak rekam buat besok belajar gitu. Oh ngono. Iya, wong lagi daftar PAUD kok. Iya. Ya aja nesu lah ya. Boleh boten. Ya diaturke. Ah, buka celuk langgam sik ya, Mbak. Nggih. Nggih, engko pas irama seger dangdutke lagi Mbak Niken. Nggih, maka. Lah kula. Nek? Kula. Kowe nggo sajen ngene ngono sik. Padhe ningkung kowe. Wis aku dipepleh mekeh. Wis kene kok ngono. Anu kowe jagongan karo Mas sing nyute kowe suwe. Dikancani sik, dikenteni kaya. Wah, lha kuwi bebekmu lho kaya ya. Sinden lo kan jagongan mana tukang ya Pak, ya Pak sih. Nengen dinggon kumgoleni bone-bone kepengen ketemu senadyan ada tak parani Thank you.
yangin lelalang kanggu biyen apa kandangan katemu kali kalah kati salaman. Terima kasih, matur nuwun. Wah, dah. Kowe iki aja mung enak kepenak wae. Jatahe dhewe kok. Ya engke wong kula niku asine istirahat kok nyimak lho. Oh iya. Mbak Rizki lek senior kula. Heeh, bar Mbak Rizki Mbak Suci ya saiki ya. Nggih. Mbak Suci genrene. Mbak Suci Obita. Nduk niki nembange ngen leren sik. Iki Mbak Suci ngen bawa. Mengko tibake bajing loncat ana sing nyuwun. Nggih. Mbak niki ngen bekso alon-alon wae. Oke. Iki ya mergo saking lari sih anu pita suara kudu dijaga lho Mbak Nggih. Nggih, leres. Yo kene badeng loncat sing kaya wingi kae ta. Sing lek ngajari sampean dek iki. Yo kaya sing iya. Ya mriki Mbak, Mbak Suci. Eh jebul sing sampean diwu Cahya Sumirat. Ya. Engko sing ngiringi gender bab gambang. Nah, dibawani Pak Suci. Monggo. Engko dawah bajing loncat. Ya. Engko Mbak niken gen beksa Eka ya gen jaipong kaya apa. Monggo. Ya, Mbak. Bye.
Monggo dados yo. Bajing loncat. Matur nuwun Mbak Suci. Mbak ini kan leren sih. Yo, iki khusus sih kai. Enak nawolo kah? Ya, aku mengapres.
apresiasi sangat nih. Piye neng apa? Dek nih kan jogetane bajing loncat luar biasa, bangga tenan aku. Mbok coba kowe saiki. Kowe kudune ngerti kan, sapa sing mari kowe joget bajing loncat kan. Ayo. Kowe to? Sapa? Sapa? Sapa kan? Ya guruku nah. Lah iya. Loh. Tak karo nek coba kowe nek joget kaya ngapa? Nah, no. Ya, Mbak Suci kok ngono coba ganti joget e, Kak. Joget e. Aku soalnya kan. Dajal ayo wis tak ngajak. Ini tadi baru tak rekam. Ayo. Joget. Lah nggih. Ayo. Mbok nganggo ngene ani lho. Iya, Mbak Suci. Wes aku di joget. Ayo. Daji. Joget pom pepek labi. Kok joget saya pom kok buka-buka. Lho joget saya pom buka-buka lho jare. Hah, ngene-ngene rene. Lho kan nanti ini tadi perpaduan bojing loncat sama SKJ. Jai pom karo SKJ. Joget karo senam. Lho tapi lek masalah sejarah aku ro iki mau. Bawa Surya Sumirat iki. Apa-apa? Cahya Sumirat, Surya Sumirat wayang pom. Cahya karo Sak Surya lek ya padha wae. Nenek perkara Jaipong Eka pancen kalah Mbak. Nenek nggon joget dangdut iki. Iki ana sing ngersake tembangi cewek gaul. Sejarah iki sik to tak omongno aku. Sejarah opo? Iki bawa Surya Sumirat iki mang. Apa to? Cahya Sumirat. Sejarah joget to sejarah. Iki bawa iki mbiyen. Oh iya. Pas mlepek srengenge laire pasaran pon pas Jawa. Oh, laire bawa iki. Iki dinyanyike Mbak ditembangke Mbak Si Paingan. Ha Paingan. Aku Paingan. Iya terus. Disangka. Lho, disangka tok bae ora. Bar Paing opo pon bae. Oh iya. Ya Allah mesake bae ya. Langgep. Aku lagi ngerti iki lho sidherku bae nek sing goclok siji ya. Lho, niku sejarah lho. Oh iya. Niku. Ya. Kudu ngerti Mas. Iya. Ya, nggih Bu ahli sejarah. Sejarah telek nek wae. Kok gerak arek ngapu diapusi ya. Ya cewek gaul. Apa iki? Cewek gaul. Ayo. Tublak luntak kumblak luntak. Nggih, lah sing nyenggak pokoke kudu delok Pak. Siapa? Sing nyenggak sebenarnya Pak Biarto. Pak Satimin. Pak Satimin. Iya. Mengke senggak perpaduan Pak Satimin kali Mbak Suci Ovita Dewi. Iya. Mergo Mbak Suci Ovita Dewi niku tulung agung terkenal jaran Salehu niku menawi senggak. Wah. Yo, diatur ini cewek gaul. Maka ayo, tublak tak ya, Dut. Yeah.
joget sing iki. Iya ora parga. Jenenge Pragos. Ndak coba. Kowe iki lho. Eh, nene sampean iki lho. Dul kemet joget sing iki dhewe. Pojok dul. Nene nane coba ya. Paman nih. Ayo tak, ayo sing iki dhewe. Ayo. Jira lu ya, ayo. Iki Pargo e. Iya, ayo tak itu. Rekam dong. Iya, alah rekam dapurmu gua apa. Ayo jira lu ya, ayo. Ya. Nano kok buka celana nyok. Iya ya. Kare dhewe. Iya. Ayo. Berat kembang ya. Ya, iya. Berat kembang. Kowe isih wangi. Ibarat tebu. Kowe pancen wangi lho iki Pargo e. Kuwi Pargo apa wong tandur? Lho Pargo itu yang ini terus. Apa bangkeane ra duwe kok Pargo gaya. Lah coba. Wis iso Pargo e ora? Bisa to. Wis coba, Nduk. Wes bener korong lho. Ya wes, nek kowe kecupetan. Oh, seneng are. Ya seben ora apa-apa. Wis ora apa-apa ya mbak niken ya seben. Jajah. Mbok komplit-komplit dunya. Jajah kok niken lho Pargo ne apa tak rekam ku. Alah. Lah kok rekam dene. Ora mung aku tok sing arep rekam. Nanda barang lho. Iya. Agil barang kok ya. Mbak niken. Halah. Terima kasih ya. Terima kasih. Tutukene padha sama. Siap. Terima kasih ya Mbak Eka. Nggih, kula nggih nipun iki.